Yes, I don't know, no smoking. Selamat malam. Kagem para pamirsa. Terus dibablas ke suko pari suko. Ya nu ya. Pripun Pak De? Sugeng lelenggahan. Bel diwarai aja nesu. Mbak Ngapa jane? Ngapa ta Le? Halo bro. Aku njaluk. Diapake? Kamu nanya. Iya. Dikawinke. Emangnya wis sunat? Walah, pindho san. Roto. Entek. Wis setengah. Oh iya. Urung ya, Pak? Mari, Pak. Sesek. Ya aku iki kula budal mriki wau ningali sawah-sawah alhamdulillah saged tandur melih. Anene insyaallah saged ping 3. No, dadi tak tingali riyin. Sing penting ombo sawah. Nek nggo nunut bawon. Matre nek ngono. Ya ora no. Heeh. Ya mendem betuan. Simbo weteng kuluwe ana ketan coba takono Simbo aku wis gedhe ana prawan wae coba takono Aduh Simbo penting kawinan. Ayo aku iki wis mendem doa. Aduh Simbo ra iso turu awan bengi pengen katamu. Ora gampang wong bebojong. Mendemu apa bojong
weteng kuluwe ana ketan coba takokno simba aku wis gedhe ana prawon coba takokno Tole-tole Gambangnya apa Ada campuri Apa parutan Iya kangen Anak ini gampang Paling penting Gawe-gawean aduh simbok penting kawinan aku iki wis mendem wedoan aduh simbok ra iso turu awan bengi pengen ketemu Ora gampang wong bebojoan Oleh sendang pangan ya ngono Ngerti gendengmu Apa bojomu Mbok pagani waktu yen mengkono mbok aku panyambut gawe kala duit kanggo nikahan Yodone wong gade boe Grup RT Jatiagung ya tampangnya mendem wedoan terus dari Mas Azril Abi anaknya Pak Lurah kayaknya ganteng banget guys jenenge oke siap lagune Sinaringan monggo Dek Laras dan Dek Nafas monggo terus niki wonten ibu-ibu nyuwun lagu Mas nggo tombo kesel wis kesel banget oke Bu muga-muga kesele angsal barokah Bu seksi dapur mangke nyuwun tembang tresno ya ayo iki sing anu nggih putrane Pak Lurah riyin lagune Sinaringan Sinaringan. Nyedek. Mas Jupra capek? Oh enggak. Kok kipas-kipas? orang semromong Oh. ora kesel mau ora wis tenang wae aman Kayaknya itu kebes. Strong itu Mbak, baterainya full baru Kebes dicas. itu kayaknya Iya, itu. baru dicas itu. ora 100% baterainya. ora le sambat tenang wae disediani briling kae BRI ngene Pak Paryanto kae lha ana tulisane kok
Besok nggih Mas Azri Abi putranipun Bapak Lurah. Sing pundi, Pak? Halo, Mas. Lambaikan tangan. Nah. Kedaten terang duwe omah sing ra bersih. Kebak katresnan, kebak kasilan sayang. Sakno, sakno. Itik, itik, itik. Asik. Mas Nu, terima kasih. Wasing bro. Singing sinar
nemu masalah tresno. Suara babile. Tapi kok yo loro lanjut obate kesel ge ibu-ibu seksi dapur. Yuk lagune Tembang Tresno. Ngode. Iya wis kopine nggo. Tak balik meneh. Minangkane pamundutan saking ibu-ibu dapur. Tombo kesel nggih Bu nggih. Nggih. Nggih niki misal nggih ibu dapur. Muga-muga iki ketompo kesel disambut damel punyung-kuyung angsal berkah barokah saking Gusti Allah Agung. Saking sadulur-dulur panitia utawi wonten kakon-kakon Kecamatan Ambarawa ingkang sampun berkahi Bapak Binsa, Bapak Kamtipnas semuanya luar biasa. Yuk Tembang Tresno. Marang sliramu. Dapure ndi mangi? Dapure blakono ae. Masuk kono sawah. Blakono. Pokoknya sing genah bules-bules lho Mas dapur. Lewatnya mriko. Nah. Di sebelah mriki. Atuse nggih wonten iku. Kayane tapi kagem ibu-ibu wonten dapur Bu. Tembang Tresno. Marang sliramu. Apa iya to Mas? Apa pun kakang akeh ditampi kalian sliramu do. Ora ya ora apa-apa Ding. Apa senene aku Ding? Kowe tega Mas. Sing teko. Ngono kae. Badange surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga ya mung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok abusi. Sano, nggih ibu wonten mriki. Padane surya nanging pateng ning mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga mung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok abusi. Sano, Halo. Lunuk. Angsal. Joket ya Bu.
Bella Puspa, Bella Puspa. terus dia Sak Caca, Jose. Nori, Kibli, halo, Mas Goyang. luar biasa, Diki, wah. Iya, iya. Ayo, Iya, iya. iya, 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 iya. Padange surya nanging ning mripat sinare rembulan nambahi susahe Lumbat rambel, tresno sing tak jaga lumbat rambel. nanging nyatane aku mbok arep Mas Siji, loro, telu. tembang tresno ning atimu Ayo, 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 oh ya. Kowe ngapusi aku Ayo dek, ayo dek. besok samene cinta aku pamit lilakno lungaku pamit tembang tresno jos Loh, wis ya? iki mah biasa sampun ki Mas Sik. kendangnya lali kendangnya Jebule mburi malah pedot. ini tadi kita tunggu-tungguan Nggih matur sembah nuwun Bapak Ibu sedaya request kangge panjenengan sampun dipinangkani lan niki wonten setunggal melih nyuwun ngapunten mangke salajengipun dilanjut sintrengen niki mangke teng lembukan. Nggih. Matur sembah nuwun mbok pilih anggen kula guguyonan kalian Bapak Ibu sedaya lepat kula nyuwun agung pangapunten. Atur kawula Bapak lan para Ibu sedaya ngaturaken wilujeng lelenggahan wilujeng ngepresani pagelaran wayang kulit lakonipun kemenika Wahyu Eko Jati sareng Bopo Dalang Kecuk Susilo didukung kalian karawitan Jangkar Bumi terus gamelanipun menika saking Bopo Buangtoyo Sekar Flamboyan didukung kalian Bella Puspa Pro Audio mugi-mugi hajatipun Desa Jati Agung dalu menika diparingi slamet seger waras mugi paripurna insyaallah mboten enten alangan setunggal menapa insyaallah pagelaran wayang kulit iki saged nggih tontonan nggih saged nggih tuntunan kagem Bapak Ibu panjenengan sedaya monggo